Wing manggo sakong jajangan angin sangat hangi kipi sang kasih aneka putra pangan jok saking wiyati kagyatri sang kapirangu Tangkang setebus manjing wonten gebicanggan sang arum nanda gandha kocapun gesang Prabu Setigrat ingkang melajar awit den keplak ning Ratu Mandru sang Prabu Baladewa nalika semanten candrané sang Prabu Setigrat pating ngendhalak pating pecicil kaya malih mawaling bumi konjeng maludo kuntor katok gumop sang jolone wah keparat menungso ratatangan drohon di memulun kok wonten dawuh lho wonten dawuh Bos nimbali ngabdipun bilung kalian kakang kula tiyang karo rombongan ora kaya ngono kuwi tolong aku nek kowe iki nek ora aku sing gawa ku semara tekan kene apa kowe men nunut aku kok lah nek kowe iki ora arep manut karo aku tak gabur tak doke kertas randaan kan engko anggap ya apa aja do guneman dhewe nggih kersanipun kados pundi sinuwun Prabu Setigrat entuk gawe napa mboten wah lah keparat kok aku wis kelakon sowan kersane sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nggih pun ketemu wis nawala pun diaturke sampeyan diutus sinuwun Prabu Godayatma nawala pun sampeyan pasrahke wis wangsulane Prabu Kresna pripun wah nek aku ngandhake sing saknyatane mesti mengko mbilung lengguyu nganti kecerepe sing nggih lah kula niku pun apal sampeyan niku teng pundi papan mboten ning sampeyan ya kok heeh kula niku ngetutke dalan napa ngetutke raja sabrang kaya sampeyan niku sore niku lan gleling sepo munggah pasewakan dayowan niku wis wondong tanggrung plak plak jreng tung tung begitu jam 2 tekus modern niku monoke kedadosane ya to yang pianon got wong iku mana
Acu. Aku wis ora arep mempermainkan kowe kok. Ora arep nguncal-nguncalke apa-apa. Witekno nguncalke nyang ndi ya sing jipuk wong liya wong awak mbedhegrek kaya resen. Aja ngrembug eleke kancane. Mboten. Sing kula rembug niku eleke sampeyan. Lho kok aku. Lah pripun pun sewu. Kula menika pun ngilike lho sadurunge bidal teng mriki niku kula pun ngemutke panjenengan. Sinuwun pun sewu sampeyan niku ampun ngantos teng negara Ndrawati nantang perkara. Mergo kula ampun matur sampeyan niku kulinane jam 09.00 pun dibel bojone sampeyan kan mlebet omah mijeti kethuk. Sampeyan niku kalih bojo mawon kalah. Napa meneh kalih satria-satria Ndrawati niku sengara menang ya to? Bener. Lagi sakniki pripun? Kula pun saged gedhek ketoke sing wangsulan Sinuwun Prabu Kresna ning sing wangsulan Sinuwun Prabu Baladewa. Nggih napa mboten? Wah. Dites kowe lho. Dites wong kula maca naskah atik. Kudu susuk mbadarke lelakon to. Ora kok jeneng mbadarke lelakon, kene iki ora kok jeneng ngembe marang nyatan ning ya didelok kanane Prabu Setigrat kuwi kepiye. Wah, la iblis lanat. Kok Baladewa iki lantep tenan tangan. Mboten namung tangan, niku nek nyuwarani wis ora kira-kira. Nggih. Niku paling kendel nek kon ngamuk, kon muring-muring niku. Pokoke nek power sound system jereng jeblok niku dereng leren muring-muring Prabu Baladewa niku. Pokoke nek enten pendemung niku dereng kalungan asbak. Niku dereng mandeg, muring-muring Baladewa niku. Lah kersane pripun? Nek kula mrenggake kundur mawon niku. Bali piye? Aku bali ora entuk gawe. Malah mung nampa wirah, nampa dukane Sinuwun Prabu Gandayana. Lho wong ngoten, Bas. Lho wong ngoten lho, Bas. Bangane sampean nang mriki mengke ming dadi badang. Lho wong bali kalih garwane urip omah-omah bahagia ya, Kok. Heeh. Ora urip karo bojo, ora idem. Nyatane ning omah mung ngono ubah-ubah. Lah pun kersane pripun? Kok wonten dawuh. Baladewa tak jajal. Baladewa tak jajal. Sepiro nati dayane? Jare dheweke kuwi duwe pusaka kok. Nggih, Prabu Baladewa niku gadah pusaka. Kodrat kalian wiradat. Sing kodrat niku jenenge Kiai Nenggala, sing wiradat niku jenenge Kiai Lugara. Niku mapane teng epek-epek. Pusaka niku pusaka utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek enten bayi lair langsung mati niku nek pusaka niku ditamake. Napa sampean mantul? Bilung, wonten dawuh. Kowe aja ngembe karo Ratu Gusti Prabu Setigrat. Najan to kaya ngene aku ki ya ndek piyantel, aku ki ya ndek pusaka. Napa? Siung pengabet. Alah. Pun model kuna niku. Pun model kuna. Ambek sampean niku perang niku pun boten sak ngangge tenaga. Carane piye? Sesuk malam Selasa kliwon kula derekke kok. Nyadi munggah Gunung Kawi pados kodan. Perang niku mung cukup main kodan niku dadi sing nyambut gawe pun bangsa alus. Bangsane rombongane portal dimensi niku. Napa ngeten mawon nek sampean napa wegah ado-ado teng Gunung Kawi sampean sok dina Rebo Paing mang teng main bilung mawon. Arep kok kowe. Ajeng kula wenehi ijazahe ngelmu sedulur putih sukma sejati. Kuwi apa wae krungu. Kula jlenehi iki kula wenehi bocoran sithik. Yo. Ngelmu apa kuwi? Ngelmu sedulur putih sukma sejati niku pokoke tangane sampean ngepel ngeten terus pilingane sampean mang nguyer. Mengke suwe ning suwe teng dhuwur mripat niku enten klebur putih-putih. Lah niku sing dijenenge sedulur putih sukma sejati nggih niku. Wis sapa sing gawe ngelmu kaya ngono kuwi? Mbah Rubita. Aneh-aneh. Tak cobae lho, kok. Monggo nek Kak.
Tatakadya putula Warban sriteng turangka esti para kata enggal kaca lelayu sepi Kok, Dun, yuk, modar tenan niki sampean. lho, modar nami, Lah niku sampean niate arep nemoni sinten? Baladewa, Niku sing maju sinten? sapa iku anak bocil? Ah. Bocil niku mung dedeke pawakane cah cilik, nggih. Kalih kula men dhuwur kula niku dedeke mung 132. Bobote mung 3-an. Kuwi wong po iwak dikira ora. Sampeyan ampun nyepelekke niku, kula pun disclaimer for you. Iki omongan loko mah. Ngelek aku piye? Lah Baladewa niku bener Baladewa galak. Ning nek diukur kadit dayane, Baladewa niku digdaya merga pusaka. Lho, Dadi nek ora ndek pusaka niku mung kele-kele kaya kene iki kan. sapa? Baladewa niku lho. Lah nek iki sapa? Niku adine Baladewa. Jenenge Marvin. sing ora ono kok antul sisen ora. Niku Sencaki. Sencaki. Nggih, ya Setyaki nek teng Solo, nek teng Yogya niku Sencaki. Cara Mbah Kita niku Sencaki. Wah, iblis lah. Cah cilik kok brengose. Kandhane kok. Niku men nembe dicukur sisih. Biasane nek kon ngiwon men kok wah, terus kocap Sencaki melintir brengas. Tumpangke kuping kiwa tengen mungsuh ngincer Durna diantil obat abetke Durna nggo bal-balan sirahe wae. Gayeng nek Mbah Gita nek dalange niki nek pirangan. Ngono langsung ndon-ndon rombongan kae. Iki lakone ra tutur. Sencaki jenenge, Lung. Nggih. Dek. Waduh. Nyeluk kok Dik lho, musuh kok didik-dik. Sencaki. Para Lho, Iya iya. Pripun apane? awake cilik kok suarane gedhe iki piye? Mboten pripun-pripun. Jan ngoten niku bocah niku. Lainan kita niku. Hermannya itu. Prabu Setigrat. Yo, kepara nyoto aku Prabu Setigrat. Ayo. Baladewa tenan kene. Baladewa kon tekan kene aku arep njajal jare dheweke duwe pusaka sing jenenge Kyai Nenggala Kyai Lugara. Kon namake ning dadaku Kyai Nenggala. Kyai Lugara kon namake ning mestakaku ning dasku nek nganti pecah sirahku nek nganti cemblong dadaku tak sembah dilamane Prabu Baladewa 20 taun. Kowe wis modar arep nyembah bicaramu. Lho yo. Lah piye iki ratune kodrong iki ratune.
Lek kuliah kita orang UGM iki. Mentang-mentang ora sah ketemu karo Koko Prabu Baladewa. Iku pensine mau sore senes. Mau dumen sine mau sore suarane ganteng kok. Ora sah ketemu karo Koko Prabu Baladewa. Ora sah umpan-umpan. Sapa sing ngakon? Ora isa karo kancane iki gender ning latar kene bae. Nyepelek. Mesake mburiku iki lho. Sewengi bedegrek. Iki kapan le perang ponokan iki bae? Ayo coba nek kowe tak kemarake. Saben jago ngadhar karo Koko Prabu Baladewa, waton wis pecah sirahe Sencaki. Wah, babu, kabar wopo? Leno pangendiamu kowe tak cekel sirahmu, jambaki rambutmu. Tak bubuti jenggotmu mati ning ngene. Piye? Piye? Ayo mikir. Bapak banter ke sipil rambut.
Lho, aku ki ratu Gusti malah keplak. Sampeyan ki niba kok yo ketok ngincer ndasku ngene. Kudune kowe iki bersyukur. Lah pripun? Kakangmu togok ora tak lakok-lakokke. Bejo aku mung duncalke mrono kuwi. Dalih nek duncalke rono barang. Dalih nek dibuang rono barang. Ora ngrekoso kakangmu togok. Ngrekoso mbok ben dasare kula niku wis kulina diuber garapan. Wes jeneng natah kayon kok njaluk seminggu rampung. Mongko tangan kula nembe lecek. Gumun puniki lho. Sapa? Banjik niki. Kula kenambani tangan kula lecek dimale lecek niku mergo kula nyampar gelas mendem. Iki menungsane niku ra sida ngewangi. Wah, edan. Gop, pripun? Lah kene iki ra sepiro. Andekno sapa mau sing muni nek kadigdayane sencaki luwih timbangane bolo diungu sapa? Kula. Saya akui kula sing ngomong. Akui. Mangsane omot kok. Wonten dawuh, jiwae pusakaku. Oh nggih. Ten pundi? Neng kreta. Nggih. Ayo lu dhewe wae. Nggih. Sing pundi sampeyan iku mbeta pusaka 5. Sing ning eblek ngisor dhewe. Kotak gawan. Sing pundi? Sing kaya guling bentuke. Saya sekedap kula golekane. Kok mboten didakat mriki, kok didakat job nggih. Anggepmu pusaka ampuh. Kuwi ana tulisane nuklir kuwi. Oh niki.
Gorene. Nggih, sekedhap. Abote. Ngati-ati nek jeblok. Nggih. Wah, jangan. Sundinganku iki. Wayang talang. Kowe iki yo pekok. Talang yo ana garis-garise kaya ora tok amplas. Ora sudi bayaran 200 iki. Iki tak cakne. Nggih. Tak burne. Nggih. Ben mawut kabeh prajurit Darwati. Cobi kula tontone. Aduh, sinuwun niki pripun niki. Cangkem kula kenging radiasi dalu. Pripun niki? Cangkem kula Ojar. Aku kurang sing aman. Mergo ancek-ancek ndase tegak. Bilu. Raden Senjaki. Nggih. Kancamu mudhar kabeh. Mboten niku nembe sakarati. Botak disekake Sekedhap. wong piye iki? Piye kok cangkemmu meh kolu? Cangkem kalo iki kepiye lho? Waduh. Aduh. Kok Pripun? tulung pejeten. Pajet niku no. Dumuken pupuku sing kiwa, aku iso tangi meneh. Nggih, kula ranggeng. Dia galane iblis lanang. Kleru. Kleru pripun? Aku mau muni piye? Kan majet pupu sing kiwa. Yo. Lah klerune pripun? Malah jahe. Yes, lanang. Nang ora mau matur nuwun kok.
Padha-padha lejae niku. Wah. Wah, lah iblis anak menungso ora tatanan. Senjaki. Para parat. Menungso ora tatanan. Anggepe. Aku ngetokke pusaka lah kok mbok balekke. Anggep apa? Aku ngetokke pusaka karo kiai nuklir kemo. Lah kok mbok balekke karepmu piye? Menungso ora tatanan kowe. Aku ora karep balekke. Pusakamu dhewe sing bali karepe dhewe. Aku ora matek aji opo-opo. Pusakamu tak sawang mabur kidul aku bali ngalor. Aja ngluputke aku. Nek ora iso mesti wong Ndrawati duwe aji panggendam. Ben pusakaku iso bali ngenani awakku dhewe. Anggepmu ngopo pesen iki sik. Kula mulai saking mriki niki angsal surat kuning lho mengke. Sampeyan gelem ngopeni wong laku obat bendina purun sampeyan? Anggepe apa ora? Iki sirah. Dudu ndas. Anggepe. Ya gak mulai ya. Ngopo? Ulam dermi wis ngenteni. Aku tekan ulam dermi barang. Menungso ora tatanan hop wonten dawuh jipoke gagaku wis tak kendhawuh Sutra dewa kang manganakan dinulu netra lir surya niku iki yo iki senjaki ora lungas kok ngarepanku kendharat dening Gada Kyai Pecak nyawa mamprung nyawamu coba
Wah, Edian. Lara tenan iki kok tuluan aku. Mesadah sih. Aduh, sanake lara-lara kok kowe malah. Kowe iki yo piye tolong ngoten niku, sampean niku nedeng mundhuh wae pakarti. Aduh. Tak kira nek sensati kok ora duwe godhok kaya tekku. Lan duwe ora luwih gedhe atik. Aja nyepeleke arep sensati awake cilik kok godhone gedhe ya, Gak. Awake cilik iki mesti godhone gedhe iki lho contone. Ora percaya sesuk nyangan jeruk legi. Urung kanggo kok. Weh, kanggo. Ngopo? Kanggo nyambel bawang. Wong ngomong nyambel bawang. Lho, godho lho, rembug godho lho. Kok sing tak rembug godho gajah. Siji lek. Waduh, mati tenan iki lho, piye iki lho. Iki piye wae sapa, Dik? Nika wau sampean nggih ngrungokke to? Lha aku ngrungokke. Nika wau janjane tembange ngeten iki. Piye? Wonge yen lagi gandrung lagi kenal wis mlebu sarung. Sarung warnane coklat bareng mendrong ditinggal minggah nang Surabaya wong wedok lara-lara wong lenang kakean dosa sok nek mati mlebu swarga. Ngaten niku jane. Iya ya. Wong iki nang mati kok kan dosa kudune mlebu neraka. Wis sadurunge mati tobat riyen. Dadi aman. Waduh iki piye iki lho iki enggak kula dereke teng warung mangan Padang riyen enggak. Wah.